Salatu wassalam ala asyrofil anbiya'i wal mursalin wa alihi washabihi ajmain. Amma ba'du. Dumateng para bapak dan para sedherek sedaya ingkang rawuh. Ugi dumateng Bapak Mustari kang kula hormati kang kagungan dalem. Saderengipun acara dipunmulai, semoga kita tansah lairaken rasa syukur kita dumateng Allah Subhanahu wa taala. Kanthi ucapan alhamdulillahirabbil alamin. Dene menapa ing sak menika kita sedaya tasih pinaringan sehat, sehat jasmani, rohani, tetepipun iman. Saged mlempak wonten menika majelis dalam rangka ngawontenaken tasakuran utawi suran nggih. Mugi-mugi acara menika mangke pikantuk ridha saking Allah Subhanahu wa taala. Salam salam katur dumateng junjungan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bikauli Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Dumateng para bapak dalam para sedherek sedaya. Menika mangke ingkang misi menika panjenenganipun Bapak Haji Thoyyib nggih. Kula namung ngawali pembuka menika kemawon nggih. Menika saking kawula kula cekapi semanten mangke kula aturaken dumateng Pak Haji Thoyyib. Kula kari wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salajengipun kula aturaken dhateng Pak Haji Thoyyib. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa maulana wa habibina wa qurrati ayunina wa syafina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa dhurriyyatihi ajmain. Amma ba'd. Dumateng panjenenganipun Bapak Mustari haminangkani sahibul bait sak keluarga sak putra wayasti ingkang tansah kita hamiyaken sagunging para bapak adik-adik kang wolu jamiah kang wolu ingkang tansah kita hamiyaken sadurungipun kula matur kathah-kathah kranten mungkin acaranipun ingkang kasunggal musyawarah masalah badhe ngrawuhaken selawatan. Salajengipun mengke tahlil singkat dalam rangka memperingati tanggal sedoso saking wulan Muharram nggih menika Asyura. Mengke terakhir penutup utawi doa. Saderengipun monggo ngaturaken syukur alhamdulillah. Dene menapa kula panjenengan dalem menika sakmenika sak keluarganipun tansah dipun paringi panjang umur sehat wal afiat. Penting Pak sehat iku. Saestu kula ningali wong sakit nang rumah sakit kabeh lara ditarik mangan ora padha gelem mangan. Bojo ayu yo ora kedemek. Wis to. Tapi nek waras sego apapun ya ta panggah enak. Sego pecel enak, sego jangan enak, is sembarang enak, turu enak, di bojo ayu yo enak. Yeah. Mila perlu kita syukuri dawuh Allah la ing sakartum la hazidan aku. Sapa wonge gelem bersyukur bakal den tambahi nikmate. Moko nek kuwan jenengan pengin nikmate Allah terus ngekeh-ngekeh ne maca alhamdulillah. Terus penak mawon mung selame. Pokok sampean maca alhamdulillah titik alhamdulillah titik alhamdulillah insyaallah kenikmatane gak akan putus, akan berlanjut terus. Upama jenengan wis cukup nang kowe Gusti Allah diwehne teng putrane. Putrane cukup diwehne teng gene wayahe, diwehne teng gene duriyai. Makane napa mawon jenengan nek saged maca alhamdulillah. Niki teleng-eleng niki ngeten niki nggih. Ketoke sepele Pak nggih. Ketoke sepele niki sangat berharga. Selamat ugi salam kita tansah kunjung wonten ngarsanipun Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bikalina Allahumma salli ala sayyidina Muhammad
wa ala ali sayyidina Muhammad, mudah-mudahan dengan ucapan salawat kula wau kula panjenengan sedaya benjang ing yaumil qiyamah dipun ageni dados umatipun Kanjeng Nabi. Akhire kula njenengan sak barkanipun sak anak putu sak keturunanipun sak duriyaipun ila yaumil qiyamah saged bidukhul jannati zumara saged lebet surganipun Allah kanthi sak rombongan. Moga swarga pamane kula nyang swarga ijen ngono mboten napa. Panggah mutaqiina 'alaiha mutaqabbil. Wong ahli swarga niku benceng niku jujur ngeten iki Pak, lungguh ngeten berhadap-hadapan. Nyateng ae yo akeh makanan ngeten. Niki persis ngeten iki gitu, swarga. Nggih. Niku lungguh jejer ngeten itu anak inuman niku abam waqwabum masyarikil niku. Apa buah-buah apa inuman diwai inum-inuman walah mitari mimayas tahun daging burung beraneka ragam yang ngarep ini kayak ayam pite ayam bakar burung apa komplit ya tak suar kok ngerti ini ya terus ya tufu alaih wibanu mokholadun diladeni para pelayan-pelayan sing jik bucah sing urung balik sing bucah balik sing dewa eniku sedo sak derengipun balik katusnya niku bujeng kardus wiltan mukholatun nanti pelayan suga katusnya jenengan iso guyon gemel kare poro itu dari diladen nih poro wiltan kalau wau sak jaluk disampen di nge cak bagus nge kegabak noke nih jumuk nih wasa wanang diladen nih pak nge muka-muka kalau jenengan bincing sakito sakito teng suarganya pun Gusti Allah subhanahu wa ta'ala. Salah sengit pun niki wau kula dapat pesanan saking gani Pak RT. Sido nekak ni solawatan tenan Pak. Gang walu luar biasa. Okay. Nah dua RT nek nggih mbayari kono wis cukup, tapi nggih samuan lainnya urung cukup. Nah niki kira-kira menurut jenengan kira-kira tanggal pira Pak RT kira-kira? Tanggal 5 tanggal 7 September. Pak. Setuju mboten nggih, Pak? Eh? Niki jenengan no, 5 apa 7? Madok. 7 iki 7 dina, wis 7 lho, Pak, ben sempurna. 5 7 ya dadi, Pak. Nek 5 kan jek kurang loro, Pak. Eh? Kamis malam Jumat iki, Pak. Selawatan cocok gak nggih? Cocok ya? Kemis malam Jumat Pak Jumat ya cocok kok bar mulai langsung garap bojone ya Pak Jumat seneng gue jaga tetap sih malam Jumat ya dan malam Rebu jadi tanggal 5 malam Rebu malam Rebu malam Rebu apa malam Jumat pun didilnya Pak terus nanti iya Mas eh malam Jumat aja, sekarang ini wakil pak selamat ini eh? Wes deal malam Jumat aja wes nanti dini pak ye. Malam Jumat tanggal 7 wes kuwabih bergerak nom tuwek ibu-ibu bapak-bapak kuwabih bergerak niate ngerawuh nih Kanjeng Nabi ngerti pak niate ngerawuh nih Kanjeng Nabi kang wolu ben syafaat dengan Kanjeng Nabi besok dina kiamat bareng-bareng munggah surgane Gusti Allah nggih. Alhamdulillah ganjarane anak dawuh sapa wonge ngamal kesaenan ana ing salebete dina biasa kuwi mung dilipat gandakan mung ping 10 nek hari biasa tapi nek ana ing Jumat dilipat gandakan ngantos 700 dikelan. Alhamdulillah nggih. Alhamdulillah. Terus male manggene yang kene apa yang perapatan etan kan protelon apa yang kene nah ini ya perlu dibahas Pak nek nah, yang kene kira-kira rupet pora terus yang kene kaya-kaya pemenane apa-apa cedek apa RT ini seneng ya cedek pawon maksudnya kenal cedek pawon kan yang gini kan Pak Nyadi cedek pawon Pak Nyadi ya Pak Nyadi. Hah? Kene terasa cedek lawan, jadi gampang enak sego ngono lho. Maksud e. Wong ngono, pagah cedek lawan. Piye Pak, Pak Ben?
etane. Ya wes, ganti yang etan rapopo nggih. Cedek anu, tapi kudene ladange kanggo masak lho. Diatur, kita diatur nggih. Wes yang etan gak apa. Kabeh sing nyukupi kok Gusti Allah nggih. Saya maksudnya malam Jumat tanggal 7 September deal. Ya. Terus tempatnya di etan deal. Yes. Pernah kira arte? Apa nih? Terus loro cukup. Cik dana ini kurang berat apa arte? Terus bisa nak cukup? Wis cukup. Untuk HPP wis cukup pak. G. Mengke ibu-ibu niku isone yo gue jajan pak arte. Cik. Nah mungkin kan gue kan biasanya niku yang gue pilih kayak enak undangan gitu tuh pak. Lagi undangan-undangan paling gak wong sakit anu itu. Sakit, ge. Mungkin artinya dewe kasah jaga di jajan ge. Ge. Pokoknya gue jajan di dewe. Alhamdulillah, bis. Mungkin undangannya sekitar sakit. Terus ini wakil lagi Lajisnu di Pak Panu, Pak Sepong. Cuma di, ini gak ge. Kene, lazis nui biasanya yo bawa sak weton lah, ke kejemput isu bangan di sana, ya lah. Esok aye, cah nom nom fikir kena. Boleh termaleh usulan apa pak? Dalam. Oke, tengitan pak, ge terus manggane tengitan. Ya, yeah, teng etan mungkin bansere ispetiru sedang nom-nom yeah. Terus golek duit sengakeh mas itu tukang gue parkir gitu kono enek gue Pak Sepowi masjid etan nih loh yeah. Etan itu dibutuh etan dibutuh kan gue anu Pak Sepowi jenis Pak Muhajir kok ya ini gue kan gue parkir won kita bulan mengkenten, tapi sih enak sih kau bulan, enak sih sih teka gitu. Insya Allah gue turah gue bayari HPP. Nah, wes ngono, wes gak sangat lama. Insya Allah Al-Fatihah. Alhamdulillah, masya Allah, kita semua. Ya mungkin ya karena Abdul ya karena setanya serotal mustaqim serotal lagi nanam taatin Abdul ya Allah. Kang Walu badhe ndukakaken selawat ya Allah, mugi-mugi untuk syafaatipun Kanjeng Rasulullah. Soho ya Allah, Kanjeng Rasulullah panjenengan rawuhaken ya Allah, wonten Kang Walu iki sahingga Kang Walu ya Allah, sakwargan bocah putra wayan durya ana yang mugi amstan ya Allah, dados tangka ahli ibadah wonten sapa panjenengan ya Allah, rezekine melimpah ruah alatur barokah ya Allah, dadi sing saleh-salehah ya Allah, dados penegak-penegak pejuang-pejuang agama panjenengan ya Allah. Bi barokati wasrimi surat Al-Fatihah. Alhamdulillah minna syaitan rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ya Allah, kula nyuwun ya Allah kang walu panjenengan. Tentu saya akan tiang ahli ibadah ya Allah rezeki yang berlimpah ruah halal terbarokah ya Ali ini balik kasana Ali Al Quran ya Allah sahabat jenar Allah akan wakil kang walu nikah ya Allah kanjeng Rasulullah ya Allah. Ya kana abudu wa ya kana astani tina surata mustaqim surata latina namta alaihi wa rimantubi alaihi wa labdudin amin. Wan musawarah sambung cekan apa mana Pak Arte yang mana itu betul wan ya alhamdulillah saat ini ngebapakan ngasuro Pak kula nanti dipun ijazai guru kula sak jane nek sak wulan Muharram niku kon poso. Kula riyen cek nom-nomane niku poso sesasi-sesasi. Tapi basa tuwa ya kur ngene mong. Tapi nggih kula syukurilah kula wis dicukupi apapun oleh Gusti Allah. Apa bojo yo duwe anak yo duwe putu yo duwe yo metine yo wis kula ngaji rezeki yo diwehi wis kula mboten kurang apa-apa alhamdulillah. Moga ini Pak nun sewu tanggal sedasa Asyura ini adalah hari yang sangat sakral. Hari yang sangat mustajabah. Nek iso Pak engko bengi, nggih engko bengi. Engko bengi niki padha meleko, padha dikira nek iso keluargane
diseneng-seneng nih, wis kondangan berarti seneng-seneng nih, wis seneng-seneng nih. Nek iso pak, maca sholawat sing awakeh saakeh-akehe, nyuwun yang ngersani Gusti Allah, sebab iki dina mustajab. Mustajab apa? Nabi Nuh banjir bandang pas surute ya sepuluh masuro. Nabi Ibrahim nalika dipun kaume metu teko geni-geni ya sepuluh masuro. Terus Nabi Yunus nggih berangkat nang jerone weteng iwak selama 3 hari metune ya pas 10 Asyura. Nah, berarti 10 Asyura ini adalah hari-hari yang sangat mustajabah. Makane aja disiasane, ayo ngobengi padha melekan, ngobengi padha dikir, padha maca selawat, maca qul huwallahu ahad, maca Quran pun sak saged-sagede, sing penting aja turu kelengger. Ngaten nggih. Sesuk nek iso poso, sesuk nek iso poso, nek ora iso yo gak sah poso. Sebab yang dikira yang sawah ini biasanya panas ngelak ya toh, kadek sunat mawon. Nek iso didamel poso, dadose poso kubungi melekan dikir ya toh, terus keluargane diseneng-seneng. Niku mawon damel pedoman panjenengan, insya Allah nek jenengan nyenengi keluarga, nyukupi keluarga ana ing malam Asyura niki jenengan setahun mubut badhe dicukupi kalih Gusti Allah. Mekaten monggo tahlilan sekedar kita ngintun dumateng leluhur kula panjenengan sedaya, muga-muga leluhur kula panjenengan sedaya ingkang sami menika manggen wonten ing alam barzah, wonten ing alam kubur, pikantuk omahe utawi ampunan sing sampun Allah. Akhiripun mugi-mugi dipun panggenaken panggenan ingkang sekecam mugi-mugi Allah nggih menika wonten ing pertamanan surganipun Allah Subhanahu wa taala. Ila hadratin Nabi Mustofa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa ila hadratin baihi wa mati wa suwaji wa turiyati ajma'in lahum al-Fatiha. A'udhu minasyaitanir rajim, bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Wa sallallahu 'ala hadrati abaina wa matina wa sadatina wa jadatina wa kanina wa qadina wa sayyidi wa masayikhana wa kibaina wa man ahsana ilaina wa ala hadrati jami'il anbiya'i wal mursalin wal malaikati المقربين وغلام العبد المشهود وصلاح والأئمة المجتهد والخلفاء الراشدين والكوفة والمفسرين له الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. وصل سيدنا إلى حضرتي جميع الأولياء الله تعالى من مساجد الأرض والمغرب وعلى قدرته ولي السماء من بركاته والسوف وكرامتهم. فلا حضرتي شيخ عبد القادر جلال ولا حضرتي من بنى قرية قدوم سري بهرك وسري سكاليان بكابراني سكاليان بهكي أنوار سكاليان بهاتو جلال سكاليان بهاتشي ترباتشي إخوان. فلا حضرتي أهل كبر من المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات وحسن سلطان إلى حضرتي leluhur kula panjenengan sedaya ingkang sami atur wonten menika majelis khofarallahu lahum al-fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Khususan hajatul kang 8 mugi-mugi lantaran anggenipun kita memperingati tanggal 11 Muharram nggih menika dinten Asyura, saha lantaran anggen kita pasotokan, lantaran anggen kita ngenten dumateng leluhur-leluhur kita sedaya, mugi-mugi kita sedaya ingkang sami hadir wonten menika majelis ingkang sami dereng sedakoan wonten ing sak menika panjenenganipun sak keluarganipun sak buta-buta dunya layang kiamah, saha hajatipun badhe nerawaken Kanjeng Nabi pada selawatan wonten kang 8 ya Allah, sedantunipun panjenengan paringi lancar ya Allah, panjenengan paringi
paling sukses ya Allah, panjang paling rezeki kang limpah ruah halal terbarokah ya Allah, paling panjang umur sehat berakhiran bapakinan ya Allah, panjangan pika rezekinya ya Allah, rezekinya kang limpah ruah halal terbarokah panjangan ajali setan-tanipun kesulitanipun terpekanipun penyakitipun ya Allah, panjangan angkat ikan turun jumlah panjangan ya Allah, sehingga datus dianggap pucuk selalu sukses di dunia tunggal akhirah berbarokatim sirimin surat al-fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrabbilalamin ar-Rahmanirrahim maliki yaumiddin iyaka na'budu wa iyaka nasta'in surat al-mustaqim surat al-ladina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. La ilaha illallah wallahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. La ilaha illallah wallahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udhu birabbil falaq min sharri ma khalaq wa min sharri ghasiqin idza waqab wa min sharri nafathati fil uqad wa min sharri hasidin idza hasad. La ilaha illallah wallahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udhu birabbin nas malikin nas ilahin nas min sharri waswasil khannas alladhi yuwaswisu fi sudurin nas min al-jinnati wan nas. La ilaha illallah wallahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrabbilalamin ar-Rahmanirrahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alif lam mim dzalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin alladziina yu'minuuna bil ghaibi wa yuqiimuuna as-salaata wa mimma razaqnaahum yunfiqun walladziina yu'minuuna bima unzila ilayka wa ma unzila min qablik wa bil aakhirati hum yuqinuun ulaika lahum tadabbur wa ulaika hum al-muflihun wa la yaqubna wahidun la ilaha illa huwa ar-rahman ar-rahim allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum لا تأخذ سنة ولا نوم له ما بالسماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع السماوات والأرض ولا يعوده حفظهما وهو العلي العظيم ولا يعوده حفظهما وهو العلي العظيم ولا يعوده حفظهما وهو العلي العظيم واغفر لنا واغفر لنا وارحمنا واغفر لنا واغفر لنا وارحمنا وافنا واغفر لنا ارحمنا يا ارحم الراحمين ارحمنا يا ارحم الراحمين ارحمنا يا ارحم الراحمين ان الله ملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل وسلم على سيدنا محمد اللهم صل وسلم على سيدنا محمد اللهم صل وسلم على سيدنا محمد حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم الناصر حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم الناصر حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم الناصر لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أصحاب الله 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 العظيم سبحان الله العظيم سبحان الله والحمده سبحان الله العظيم سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله وبحمده سبحان الله عدد ما خلق الله سبحان الله عدد ما خلق الله سبحان الله عدد ما
خلق الله أفضل ذكري فلم أنه لا إله إلا الله سيدنا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم لا إله إلا الله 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 Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.